ya manut. Oh. Ya. Oh ya. Ngicipi slendro. Ya. Yektine Putri Utama sane nek penuk iki Penak tenan iki. ya Allah Satria. jebulane lah Satria bergitar mulane kok jembeng dur Lah iya. biasane suaraku ki kemeng-kemeng kae kok iku penuk Kayak buta terong. biasane ora cetha Kayak rupane buwet. Iki rada bening. Olate katon mraati syutinge ya apik Putri. ning khusus nggih nyuting cewek Lah kok lah Putri Putri iki jenenge. Oh, jenenge ora gur nyorot penyanyi tok. Oh, saurane iki sampean iki nek disorot ki rada putih sithik ngono lho, Lek. putih maklawu wes angat disarira tresno asih mring sami ririh ruh mran iku pambudi kang luhur yakti ditulot ajine rat nopo ngasih ambek suci anuraga lan wibawa Retno Pengasih kuwi mujudake putri pilihan kaya dene saka tembung waranggana Kaya aku. kuwi tembunge dilingga wara anggana wara ki wanita anggana ki pilihan Pilihan. dadi kowe ki wanita, pilihan pilihan. heeh pilihan Pilihan sing terakhir apik. kok pilihan terakhir Pilihane apik ngono lho. Lek. pilihan mergo apik sliramu ki cantik jan mempesona Alhamdulillah. Lek. mumpung aku aman Lek gombal jenenge. Ora Lek. Sekane ratna pangasih yen citra sarana sanadyan among prasaja ning bisa maju mrana
Cengkoke rada beda. Cengkoke sinten? Iki cengkokmu Wonogirinan. Biasa. Bocah kok atikan kono iso kene iso. Sing ndi sing metu bolongane tak leboni kok, Le. Maksudnya pulunge lho. Oh, ngono to, larak ngono aku ora. Soale kono-kono wis ditutup. Kene kan ora. Alhamdulillah. Syukur ya, Le. Heeh. Oh. Melu dah. Iya. Matur nuwun. Monggo pun ajeng nggih. Nggih. Langgam Retno Pengasih Kapurwakan Sekar Sinom.